Ayo mbakmu. Piye? Mas Yusuf, jane mbakmu ki sing ngendi to? Aku padhe mega. Kabeh. Ayo, Sendi. Makasih ya. Apa makasih ya? Wis nyakiti hatiku, Pak. Berarti gue sak suwene iki gue seneng aku tenan to. Alah. Pede. Alah. Pede. Padha ngene iki ora ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku meng meneng. Senengane kok. Iki do mbahas sapa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe iki lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Ora kena ngenjep lho, Nduk. Ya. Ini kan nesonan kok, Mbak. Oh, nggih to. Nggih, pokoke nek mati ampun sing nesonan. Ya. Pokoke kudu sing sabaran tur geleman, ngoten nggih. Kula lho. Ampun sing gelem. Gelem ibadah, gelem taat. Ringgit wacucal menika yen dipun sebat haram, menika haramipun saking pundi? Cobi kula aturi mirsani dawuhipun pangeran wonten ing Al-Qur'an karena ringgit wacucal menika wejangane para wali panjenengan saged nglajengaken wejanganipun para wali. Amin. Tan samar pamoreng sokma sinukwaya winahyu ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana darlen liyo playa pengaluyo pindo pesating sumpeno. Yang nengkang sasong koku manyer manyerengku romeng puri mangkin tanpo siring Mas lemas nurup ing langit sono maneka warna maneka warna oh
sebak puspiteng budi yono yang panjra sarwa rokmo rangging manik para narwa banyo kang sumirat kenyaring teco lewaran lir kilat sisiring dadit sisiring dadit Ong ho Wimbok kanto amri Mingi Katyubeng Maruto mando separan mangambar kuwenges ngebeki madyaning sewakan tantyu ayo kenalke sinden. Ya. Ki mau wis dianu kabeh. Ya iya. Wis diaturke kabeh wigatine. Apa ujupe bengi iki? Lah iya. Saka ngisor pandhuwur ya, Nduk. Lambuh. Wis sekarepmu, saka ngisor. Lah iya. Mergane definisine iki saka ngisor terus munggah. Lah iya. Ora ana saka dhuwur terus medhun iki ora ana, Nduk. Lah iya. Ora ci-aci to iki ngopo? Buandem cempala. Lah iya. Saka sing pinggir kulon dhewe kana sing isor. Ya, ana. Ana Putri Nel Sudarti. Ya. Mengetan ana Bu Lia. Ya, Bu Liliawati saka Ngelebak. Etan meneh ana Bu Wara Sutarni saka Ngelebak uga. Oh ya. Terus ana sapa? Ana panjenengane Bu Tia saka Randusari Watu Sigar Ngawen. Oh lah iya. Wah, jan seragame apa kompak kabeh? Lah iya, kebayake biru kabeh. Lah iya. Sendange abang kabeh ya mengen sing siji ora nganggo slendang. Ora popo. Ora popo sesuk tukoke. Ya. Mergo ana kas iki lho saka pementasanmu sing ana kas ya dienggo perlu apa-apa lah. Lah iya. Aja sok mikir sing warna-warna sik ya. Lah iya. Terus munggah anu kulon dhewe kae sing dolanan HP kae. Ya. Sinden papat ngisor mau gawane sapa? Kae Putri Nil kae. Gawane Pak Jadi. Oh ya. Lah iya. Nek sing Bulia, Bulia gawane garwane. Ya. Nek Bu Tarni, Bu Tarni gawane Pak Jadi uga. Oh ya. Nek Bu Tia, Bu Tia gawane Pak Warisa. Oh ya. Lah iya. Sing dhuwur kulon dhewe ana Mbak Saras. Ya. Kuwi gawane Mas Nanang. Garwane lha iya mengetan ana sapa sapa ta iki kolang-kalingan iki oh ana Mbak Niken dua ya gawane sapa gawane Pak Jadi uga ya iki mengetan iki ana Mbak Marwiyanti ya gawane gawane Pak Jadi uga ya ana Mbak Anggi ana Mbak Anggi gawane Pak Jadi ya terus ana Mbak Elisa Kusuma gawane Pak Jadi ya terus ana sapa ana Mbak Afifah. Sopo? Afifah. Afifah. Ora iso omong Afifah, isane Afifah. Lah iya. Ana Mbak Afifah.
gawane Pak Jadi ya. Pak Jadi beyuh no gawane no kahentale merendang lah iya etan dewe ono sopo iki iki ono ono Mega ya. Gawane sopo gawane Mas Ribut lah iya lampu nek kuwi mbok gawane sopo lah iya dalange dalang ora ngerti wong ngene piye ya iya ya sak banjure aku arep matur ya dumateng jenengipun Bapak Kiai Haji Arif Gunadi SHG MPDI ya kapurih tindak dateng panggung paring donga tapi tausiah kagem keluarga besar Mbah Warsono lan panyengkuyung lan pendukung Mazda dan lain-lain sebagainya pokoknya nggo sak kru kabeh ya nggo awake dhewe nduk ya iya nggo kanca-kanca kabeh pokoknya kabeh pokoknya ya nggo di aturi sepatus minggah panggung serempeke Mas. Assalamualaikum Mas Dan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak Kyai. Ya. Nggih, wilujeng dalu saderengipun. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah. Ginanjar wilujeng mboten manggih rubido. Alhamdulillah. Kula mangertosi Dimas Mas Dan kawis tinggal Merabu lan Merbowo. Alhamdulillah. Nggih. Para-para ingkang sami rawuh kathah sanget Mas Dan. Nggih. Nek kula ngadeg ten mriki nyingkur tek jenengan mboten niku. Wong mboten apa. Ora dingilan ke mawon. Oh, majeng. Lagi menika ngilen kameranipun wonten mriku. Nah, oh, janji wonten mriku. Kula manut panjenengan karena kula termasuk wayang dadi manut dalan. Oh, lanji. Lha niki wau panjenengan anu ngendika nek nyingkur tek jenengan kok. Anu kayon niki kayon. Oh, lha nggih. Nggih gunungan mboten kok sing kono anggrok niku mboten. Langsung istighfar kegeeran deh. Istighfar terus kali anu istighfar. Ngaten niku. Ning batin amin. Nggih. Wong ketingale iki nek cara pitik ngoten wis keketrek memeti ngoten lho. Lah iya. Ngoten niku lah. Lah iya. Ora kena ngenjep lho, Nduk. Ya. Ini kan nesonan oh nggih to nggih pokoke nek mati ampun sing nesonan ya pokoke kudu sing sabaran tur geleman ngoten nggih lho lho ampun sing gelem gelem ibadah oh, gelem taat kali suami ngoten niki Mas nggih iya langkung saking menika tentu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng Bapa Karyoto dalu menika tinimbalan estunipun Dimas kala wau kula kakersakaken kalian tiang sepuh panjenengan supados sowan ngaturaken donga dene mengaturaken donga nggih lan donga nalika Bupati Lenggah sampun kula pinangkani nggih kan sing donganipun dereng cetha nggih ning malah sak mangke pun dawuh kalian Dimas minggah wonten panggung menika kagiat kagoro kawekasan alias ngoplok ndrodhok ngoten Dimas nggih kagiat berusang kapirang wah pun nggih. Dados panjenengan niku mentale luar biasa karena mboten nyawang penonton niki kirang langkung 10,000. Niki pun termasuk gegremet sing ngeten niki pun kula pitung. Nggih. Masyaallah. Panjenengan niku magnet yang luar biasa ingkang melestarikan budaya. Nggih. Insyaallah lestari budayaku. Amin. Menika kula kala wau liwat wonten ing Karangmojo mengalir lajeng selo mamprak-mamprak mengilen. Nggih, watu. Nggih, watu sigar niku nek kromone rak selo mamprak-mamprak. Mamprak. Nah, ngoten niku. Oh, mboten pareng dibasake nggih. Mengilen niku sampun rapet. Sampun sami suwung biung mboten wonten sebawane walang alisik. Nggih. Dumugi papan menika pindho Malioboro mangejawantah. Waduh. Alhamdulillah. Napa malih para penonton niki wonten sing ngantek katoke mlotrok mboten krasa. Songko antusiasipun, masya Allah. Matur sembah, nuwun sangat. Menawi menika saged mlebet wonten ing anu, nopo nggih salah setunggiling
sejarah ingkang luar biasa. Dimas nggih. Matur sembah nuwun sanget. Tentu kula ngaturaken pangayubagya Dimas Masda injih Dimas Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin asmanipun kinaryo donga ingkang sampun luar biasa kaparingaken dening tiyang sepuh mugi-mugi dadosa senjata panjenengan dados anak anung anindita. Amin. Injih menika anak ingkang bangun miturut dhateng tiyang sepuh lan bekti dhateng pangeran. Amin. Ugi saged milih jodoh ingkang jumbuh kalian sedyaning manah panjenengan. Nanging menika benjang menawi yuswanipun kirang langkung sampun 29 taun. Dene sak menika nembe 9 taun nggih sampun gagas. Oh, menika sing pundi, Pak? Napa? Menika ingkang pundi? Menika basa kula. Oh, lan. Nggih, jenengan aja ngedalang nika ampun mentelenge ngoten to, Dimas. Kula kinten nek menika salah satu sinden. Oh, mboten. Kula pun mboten wonten niki kangge panjenengan anu seliranipun menapa kula mboten mangertos. Ngeten Dimas, dados para tamu ingkang rawuh tumplek blek saking kiblat 45 pancer kedadosan saking para punggawaning negeri kala wau bupati rawuh DPR ugi rawuh wonten Pak Eko Rustanto wonten Bu Wiwi niku rek kula wakil ketua DPR Gunung Kidul. Oh, sing muni wau sinten nggih? Kimpul kok nuduh aku ya melu kok wae. Janipun dalang niku perlu nyiapi watu ten mriku niku 8 napa 9 ngoten kangge sing rada nemen niku lajeng dipun sawat. Niki wae wonten. Wonten malih menika Dewan Kebudayaan. Nggih. Wonten Bapak Kardi Sarjana Hukum. Nggih. Lajeng wonten dulur kula Kinasih. Nggih, dulure panjenengan. Nggih. Mbak Yuwe Masuhini kalian Romo Waluyo Prayoga Dipolo menika. Rawuh lenggah wonten mriki mangestoni anggen panjenengan pentas pedalangan dalu menika. Nggih, matur sembah nuwun sanget mugi berkah kagem sedayanipun. Amin. Nggih. Salajengipun kula makili para-para ingkang sami pepakan dir lenggah jajar pepak sinarujo wonten papan menika tentu Dimas nderek ndongaaken mugi-mugi panjenengan estu tulus sembodo dipun paringana rahayu anggenipun nglestantunaken warisanipun pujangga lan ulama wali nggih kiai ngaten nggih. Amin. Krana ringgit wacucal menika ringgit kedadosan saking Kanjeng Sunan Giri ingkang anggit ngaten. Mila panjenengan pun leres jenengan niku termasuk piyantun ingkang hebat krana saged ndamel kula mboten tilem sewengi-sewengi deg ming nyemak YouTube panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun sangat kawi katosanipun. Kula niku nggih guru ngaji ning nggih demen kalian budaya lan kula tresna kalian Dimas Dalang. Matur sembah nuwun. Nah, ingkang paling wigatos nggih kados dawuhipun pangeran wonten ing Al-Qur'an karena ringgit wacucal menika wejangane para wali panjenengan saged nglajengaken wejanganipun para wali. Amin. Ingkang sae-sae ingkang dipun wejangaken dening para-para ingkang sami rawuh wekasanipun mangke ngedalaken golek murih para pamirsa lan pamriksa menika saged milihi lan nintingi pundi ingkang sae pundi ingkang awon samangke pinangka kangge sembadaning pangkesangan. Ngeten Dimas. Nggih, matur sembah nuwun sanget ning wayang niku panjenengan mau paring pangandikan menawi wayang menika tinggalanipun para sunan para waliullah nanging ing menapa kok enten sing boten sarujuk malah mengatakan wayang itu haram. Oh ngoten nggih. Lah niku enten niki boten piyantune kula jak aman mawon. Oh aman nggih. Kuasa sing kula tapuki Mas. Terus nangi wangi. Nggih. Dados ringgit wacucal menika yen dipun sebat haram menika haramipun saking pundi cobi kula atur mirsani ingkang rawuh kemawon sami ngagem ageman ingkang sarwa sarwi sae nggih ngagem blangkon gagrag metaraman nggih brukut ngagem surjan dene mlotor ora namung setunggal nggih Bu nggih nggih sanesipun yogi sedaya sae sedaya. Sindenipun mboten wonten ingkang pating pecotot. Oh mboten. Nggih, mboten wonten sedaya sami sae meraati napa malih
dipun tenggani menika Mbak Yukulo pun tenggani Kang Mas Wariso. Alhamdulillah niko setia tubuh kalian panjenengan senajan panjenenganipun nggih dalang ning tekne ra patek payu ngoten. Pak Wariso. Rong lencer tak dongake lare. Niki dulur kula. Kula ndongaken panjenengan ling amini sing tenan nggih Dimas. Donga kula niku lair batos. Lan kula niku pun kondang nek donga kabul. Kala mben niku kula pun timbali ngaos wonten acara mantenan. Walinipun nyuwun supados kula ndongaaken enggal pinaringan golek ingkang saged tata jalma alias ponang jabang bayi. Nembe kula ndongaaken setunggal wulan sampun lahiran Dimas. Wah. Lah niki rak tegesipun rak anu napa mandi donga kula mula mboten ampun ngantos mboten ngamini ngoten nggih Dimas. Lah walah niku mun siji perkara. Lah niku mboten perkara lho Dimas niku masalah. Dadi masalah kali perkara padha mawon. Lah nggih. Nggih, ingkang baku panjenengan menawi ngaturi lawak kados Mbah Waluyo kados Mbak Yuwe Masuhini pun kula semak terus mboten wonten lafat utawi ukara ingkang nalisir saking kaleresan. Kebak tata krami mahlah menika ngembo dhateng dawuhing Kanjeng Nabi man tawaddu'a rafa'ahullahu wa man takabbara wada'ahullah. Sing sapa wonge duweni watak wantun kang andhap asor, duweni watak wantun kang kebak subasita kados Dimas Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin rafa'ahullahu badhe disengkakke ngaluhur. Kondang kaloko lan mboten gadai watak takabur angkoro budi candolo. Allahumma amin. Kula nyuwun para pamriksa sedaya tepuk tangan kangge dalang luar biasa. Nggih, ingkang tepuk tangan mugi-mugi lunas utangipun. Ingkang mboten tepuk tangan mugi-mugi mboten anyang-anyangen mong ngaten mawon. Nggih tak melu mawon. Ah, nggih leres nggih. Ken lunas utange. Kula menyimak yen panjenengan badhe midhalaken jejer menika Dimas. Nggih. Tan samar pamoreng sokma sinuk waya winahyu ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana darlen liyo playa pengaluyo pindo pesating sumpeno sumuso peng raso jati sembah nuwun sanget. Nggih mboten kudu sae wong kula sanes dalang mung saking senenge kalih Dimas nyemak samben bengi wonten sing ngantek apal. Ngantos kula browsing wonten internet. Internet. Oh internet. Niku ternyata niku pangkur jaman kala rumiyin anggitanipun Bro Wijaya ingkang jumeneng kaping 3 Dimas. Oh. Nah, yen kula oncaki setunggal boko setunggal tentu mangke panjenengan mboten estu mentas niki mangke. Lha nggih, mila kapan-kapan mawon nggih gentenan kula ditimbali genti jenengan, jenengan kula kula undang wonten nggih kula mriku syukuran. Ngoten to nggih? Matur nuwun. Wah, jenengan niku suwantene jan jos. Nek iki yo nyek nek iki. Weh, kula niku estu lair batos. Nggih, matur nuwun Dimas, matur nuwun sanget. Niki panjenengan sampun ngagem keris ingkang paling sae kula dulu saking mriku menika keris ingkang sinebat Kiai Pantek Kalen. Lho, lha kok saged? Lah nggih. Sebab menika keris dumunungipun saking kali Lipar. Oh, nggih, ngaten nika. Nggih. Nanging mboten sah digagas niku ngliwat iklan mawon ngoten. Sing paling baku panjenengan sampun ngantos kesupen anggenipun sinau wonten ing pawiyatan nembe kelas kalih SMP kemawon sampun kagungan kawruh ingkang kados mekaten mendahe nek panjenengan menika S1, S2, S3 napa malih ngantos S gosrok niku mah luar biasa.
ngaten nggih. Matur sembah luhur. Ngaten nggih, di masing paling baku donga kula dados tunggal kala wau. Amin. Lan sak mangke murih para pamriksa mboten sepet nyawang kula. Pun lajengaken anggenipun kringgit niki taksih kathah para selebriti ingkang mangke badhe pentas. Ngaten nggih? Nggih. Kok linggih rada emosi Dimas? Nggih, kula njur kesengkan arep glegek niki. Oh, nggih. Nggih, sampun ngaten nggih Pak Karni. Matur nuwun sedaya kalepatan. Sukses selalu donya tekan amin. Akhirat, ampun lali ibadah, ampun lali salate. Amin. Nalika panjenengan nembe ringgit, ampun ngantos kesupen ngemotaken para-para ingkang ngrasak agami supados nggadahi moderasi beragama. Amin. Toleransi satu dengan yang lain setunggal nomor kalih ingkang ngrasak agami supados konsisten dengan keberagamaannya. Nek Islam ya do nglakoni ibadah salat imang wektu sak lajengipun. Yeah. Kristen Katolik dateng gereja ing wancinipun, Hindu dateng pura, lajeng Buddha dateng vihara, lajeng Konghucu dateng kelenteng. Ngaten menika dipunemotaken sebab panjenengan kudu nggawa misi kebaikan, kemuliaan. Tepuk tangan untuk kita semua. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dateng Bapak Agus Bebek, sukses selalu. Warahmatullahi wabarakatuh. Eh, matur sembah nuwun sanget ya dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Bapak Arif Gunadi awit seserepanipun lan donga pangestunipun lan sedaya suportipun. Amin. Mugi-mugi saged menambah sangsaya berkembang ya dumateng kula lan sak rombongan pokoke sedaya kemawon lan mugi-mugi berkah kagem sedayanipun. Amin. Ayo nduk ngedheke waranggana. Oh ya. Karo ngenalke yoga-yoga ya. Iki ana pamundutan saka penjane Mbah Warni Legondo nyuwun lagu Gelang Alit. Oh ya. Mengawan wis nggo cekson iki. Jackson bubar gasik merga hutan deres nduk ya ning alhamdulillah mendatangkan berkah ya matur nuwun amin ya nyuwun gelang alit ya sawerane alhamdulillah ana 1000 oh ya kena nggo nyate ning gene dinem ya ya iki mau pamundutan podang kuning saka penjerane saka keluarga. Oh, saka Mbah Tami Selang, ya. Dhisik dhewe dipinangani. Heeh, dhisik dipinangani, ya. Ki sing ahli permanukan ki ana Mbak Niken. Ya. Ya, Mbak Niken jumeneng. Ada ke depan. Ya. Ya. Kita tampilkan, ya. Ngisor napa dhuwur? Dhuwur, anu ngisor. Krasa nek nang ngisor kaya. Le nyoteng iki lho tegese iki. Sok tau. Oh, sok aku. Aduh, pripun? Mboten pripun-pripun. Kok mboten pripun? Iya, kae anu bawa apa jenenge pedang kuning kan jenenge niku sing ahli permanukan. Kok iso? Nek langke jenenge ku olah-olah bab kamanukan engko. Anu pinter nama pun tahu diolah non ngerti wala ngerti mawon kok jenane ku teng internet pun kondang kalon sar internet jenan napa sok golek iling kula YouTube internet mriku kondang Mbak Niken Asia ya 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 Nadian ya Nadian wujud temo Nadyan wujude mung manuk. Iya. Nadyan mung manuk ning isa nalene katresnan. Iya. Manuk apa kuwi? Podang kuning lho.
Alos manis tur merati. Suarane apik. Ya Mas ya rada pilek sithik. Bar meriang iki. Lah iya. Wes suwe kan kula lakna goleki si podang kune apa ora aku ya meng pahkur ngono kok. Lah iya kok wah ki ngopo ora apa-apa aku ya meng ngomong pah ya ibu bunga inga tiku narasane semono. Aku nirokke anu ki lho cangkemku ki tak padak karo genter. Padakan. Nyanding bisa dadi tombo. Pipis truk petruk ya isawan nengo mawe sera kerasan keluyuran anggolein sing tak sayang
Apa ini kan dua? Iya. Ya, Mbak Mega Sukmawati. Jenengmu ki jenengmu ki sapa? Sinten wae sekken bawani? Kowe kuwi lho. Lah sinten wae sekken bawani? Jenenge Mega Sukmawati. Ya berarti udah aku. Oh, ya wis, sudah aku ta wi. Ya. Ya. Dewi Mega Prastiwi Mas. Oh lah iya, ya. Lagu ini spesial saya kirimkan buat Mas Dalangki, Supansor Kerudin dan Mbak Mega. Dewi Prastiwi, ya. Semoga kalian berdua bisa. Wow, elek dungane iki. Semoga kalian berdua bisa meresapi makna lagu ini. Urung rampung wis. Ya, saya hanya bisa mendoakan semoga hubungan buat syukur, buat syukur. Iya, saya gawe kata-kata iki sapa to? Ya malah dungok ya semacam ya dari penggemar setia Mas Dalang Mas Anto di Sukarejo Jawa Tengah lho iki tulisane semene iki nyawere semene iki lha yo ora apa-apa alhamdulillah alhamdulillah ya disyukuri nduk aku yo meng geguyonan ya yo iki mau ora tenanan maido semene iki ora ning jane aku mensyukuri lahir lan batin lha yo amin kaya ngaduk kowe iki dolanan HP wae. Lupakan ngadeg ta ya. Wong ngadeg kono. Aku golek kanca ya, Mas Dan. Ya ora apa-apa golek kanca. Endi sing semene akeh arep nggo ngopo ta? Hah? Semene akeh arep nggo ngopo? Jare nggo kanca. Oh iya. Wah, patak gundulmu. Ya. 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 Tak geleme dhewe ora. Nek iya. Lah iya. Lah iya, lah iya. Iya. Boleh kan saya? Arepmu. Nggih. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ayo Mbakmu. Ayo Mbakmu. Piye? Mas Yusuf. Jane Mbakmu ki sing ngendi to? Aku kode Mega. Kabeh. Ayo Sendi. Ayo ngaduk sayang. Yo cuma ruk kabeh to. Salah siji. Nek ora wis ngaduk kok. Yo teke. Heh? Teke. Aku ana nang kene kok ora tekan. Ya. Ya. Kisah nyata lho. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Ngopo makasih ya. Wis menyakiti hatiku kok. Berarti gue sak suwene iki gue seneng aku tenan to. Ora. Pede. Allah. Pede. Padahal kene iki ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku meng meneng. Senengane kok ora. Iki do mbah sapa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo, monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe.
Ngejak sapa? Kowe iki lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku arep karo Mas Kimpul lah ya. Iya. Ngangkring ya Mas, ngangkring kok. Ngangkring ngono nang kandang pitik ngono ngangkring doang. Iya. Ya jodoh padu ning kene neh. Sopo to sing padu ki, Mbak? Genahke. Oh genahke. Iya. Ya iki ana sing tasih anyar. Tasih sapa? Kae sing ndang kuwi Pak Ulis kuwi. Sing adol kuwi bojone. Pesen siji dikirane gratis, mbasan barang ketoko kuwi ngarane semene Mas regane. Wis ora sida. Lah iya. Iya. Iki mau nggih, apa jenenge? Ngenteni sik. Nggih. Ngenteni sapa jane? Hah? Ngenteni sapa? Kowe wong loro. Oga nek wong loro ora iso salah siji. Ya iki wae. Nggih mboten napa-napa sih. Yeah. Aku yo selalu 3 S. Apa? S apa? Sadar diri, sadarai, sadar posisi. Oh. Apa kurang cetro aku? Ndak tak beleni. Beleni, beleni kuwi sing abang-abang kuwi kelong. Mah. Piye ta? Ya wis, iki to mongke. Nah. Weh, ketut. Kuwi udu abang. Abang kok cet cemplungno ning goncet mengko abang. Ora iso. Iso ya bawa ngenteni. Lagu wajib. Yo. Sepinten, Mas? Sementen. Sepiro? Sementen. Cilik men. Ya ora ngenten. Ya. Apa tru? Pedro. Ya. Sapa ta niki? Mpun lah cintane kok. Salah kangen suaramu aku. Yo. Tak tunggu. Audisi, audisi. Seliramu. Rawong. Tak tunggu lho Mas. Ngenteni sapa? Ya sapa-sapa kuwi sik gum dinteni. Aku tak milih Mas Kimpul wae nah. Ya. Kafok ra kowe. Ya pilih apa? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake padake njobo ra enak. Wes kono durung kimpul. Kami tangi. Nggih Pak leres. Eh kimpul kuwi anake 5 apa piye to Pak Pak iki? Oh Mas Kimpul iki pun nikah to? Wes. Mpun. Wes salah wes ora dereng-dereng kowe. Walah tak kira ki sik Joko, jebule kok wis rapi. Ping telu. Dadi yo maruk men to Mas jenengan ki. Limone kowe cah loro kowe. Wah aku ora sida. Aku yo ora sidane, pek nak dhewe ra resiko. Dhewe ya. Iya. Heeh. Wes ki dilanjutke. Iya. Tangis kang kebak tetangan. Yo. Sapa ora? Damar. Mas Kimpul. Mboten. Pun mboten napa-napa kok ora meneng wae. Alah. Ora sok kaya ngono wae iki. Apa Mbah Tasi? Pun. Iki yogaku ki nek cirkas dhewe-dhewe.
iki sing gender iki blante. Iya, terus kuwi ceritane iki adol wedhus 1.300.000. Terus ning arep sing arep tuku dinyang 800. Iya, kuwi sing marai sapa? Hah? Sing marai sapa? Dari pengalaman iku lho. Oh. Ngelebati ya. Lah iya. Piye? Kimpul kae. Kae iya, ngefan apa? Banget karo Mbak Saras. Mbak Saras. Pendak-pendak Mbak Saras wis jipo HP anu kimpul juga ya ampun aku ikut. Pin ngopo, Mas? Lah yo ngertine kae arep moto kono ning mongko bales WA arep. Karo arep ngecek kene iki nek sinyal apa ora. Mergo tan kuwi iki ana tower. Tower iki enek bedane. Aku yo di tower jane. Bedane nek tower tan kuwi iki kontrake 10 tahun. Nek kok anu towermu, nek towerku ki ya kira-kira tangi turu tekan arep adus. Kowe kuwi kasunyatan kuwi. Lah iya. Yo dilanjutke. Iya. Mung slirem. Sayyidina Muhammad. Amin. Menikah sampun bawane Mas. Nggih. Dilanjutke mboten? Iya dong, kamu. Ya. Ya. Ya aku tak ger, aku tak senggak wae. Ya. Ora dianggep kok. Ya jenesu ta, Dik. Mboten, Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono iki. Bojomu iki sinten ta, Mbok? Ya ampun ngaten niku. Lah ya tenan ta? Ya mboten. Oh, mboten ta? Mbak El. Aja ngono ndak bombong kowe. Oh, ndak bombong. Sak iki pun mboten. Pun mboten lha napa? Pun ketenangan. Pun ketenangan ora sida. Lho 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 lho. Pun ketenangan. Aku nganteni ta kamu kaya nganteni mondeni ayu cecep maten sasamepan jroning aku dama bagus papucan. Oh, janji
iki wong loro suarane Senen kabeh. Senen wis masuk. Iya. Lah kok Senen wis masuk, nek Minggu rak ora masuk. Ora buktine aku mau ora masuk. Hah? Aku mau ora masuk Senen. Padha, aku ya ora izin aku mau mengesuk ki ketesuk repot. Repot ngopo? Mikirin cewek. Iya. Repot anu ki lho. Apa? Mikirin Mbak Elisa. Heeh, ora. Iya. Lho, ketok aku meneh to. Wah, aja ngono. Yo. Kledang kledang kae teko. Tanyo sampun katur Mas. Sampun Mas. Ini bagian. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Heeh. Kukur siji iki piye? Kukur siji ta? Lho sik ta. Oh. Jibun sik. Iya. Atoe. Kamu itu lho. Oh iya. Iya, aku mah enggak dianggap enggak apa-apa. Aku mah enggak penting. Kamu juga. Heeh. Ngono ora. Cie. Wong ki dadi wong ki adil ngono lho. Tambah ira iki. Hah? Tambah ira. Wes iki dhewe. Oh iya. Wis engko wae ting. Oh engko wae. Ndak. Iki iki. Suwun nggih, Mas. Ya. Matur nuwun. Heeh, ana apa neh iki ya? Lambuh. Nggih, ana tak wacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking sugine kelegung nyuwun gending bajing loncat kalian bandul kunci. Ya, heeh. Lah iya, engko dipinangani. Heeh, ya. Iki wis jam piro ya iki? Lambu. Wah, agek jam 09.00 kok, Nduk. Lah iya. Heeh. Podang kuning wis. Podang kuning wis. Ya. Mega iki kok ya pengangkahku limbuhan iki tekan 09.30. Ya. Tancep kayon jam 06.00 esuk. Ya. Ora apa-apa. Ya. Assalamualaikum Bu RBB. Waalaikumsalam. Kula Cipta Klegung nyuwun lagu Gelang Kalung kalian Gubuk Asmara. Buat muda-mudi selamat menikmati. Oh iya, heeh. Ya. Terus iki ana request saka Hong Kong. Ya. Saka Bu Supriyatun. Apa kuwi? Teteh sing tresna. Ya, sing nyanyi Ki Elisa. Mbak Elisa. Ya, kon ngadeg. Ya, nek ngadeg neh mbokmu. Ya. Oh tak aku mau ngono kok mentelenge melirik lho. Gak ora. Iya. Kok ya ora mau-mau iki ngopo? Hah? Ora mau-mau iki ngopo? Aku senengane ngrekasake wong gerang. Iya. Ya yo. Jumeneng. Dua-duanya, Mas. Siji wae. Hah? Eh, ya wong ngene. Menungso ki sarwa-sarwi kekirangan. Lah iya. Ya 11 iki kabeh apa piye? Aku ki saiki rada cubriya karo sapa? Karo penggirangku kuwi lho, Pak Jadi kuwi lho. Lah pripun to? Pak Jadi menapa? Aku ki anu, kusek to menung apa iki? Ora cerita tenanane. Kok sajak Pak Jati ini saiki lirak-lirik karo Mbahku Trinil ya. Wis sapa-sapa arep di sing gampang diapusi kok. Apa nek iki gampang wong karo aku kowe ngayel. Aku digalaki ya. Ampun seneng apusi ne. Sinten? Aku Pak. Apa Pak Darji? Ampun ngapusi nggih, Pak. Guys, karo yo tata sing tresno. Langsung mawon. Langsung aja. Ya. Saking kula napa saking mriki? Manut. Saking mriki riyen. Ya. Mriko. Nggih. Mriko. Iya. Yo. Selak esuk. Ya. Iya, Mas.
Sekolah kula. Blek ora. Iki kok ora rebutan lho, kowe pa aku, kowe pa aku ngono. Eh jodoh rebutan aku neh. Iya. Yeah. Yo. Yen sinamang ten Mas. Ya bener. Ya. Wah, suaramu yo apik no. Mbok ra ngece. Eh, lah insyaallah. Aku ki lahir batin wonge yo masuk. Aku lahir batin ngalem suaramu apik. Ya, mergo yo apik tenan. Ya. Gimana ora dadi kecemburuan Mega suarane yo apik. Jur nyaut mik. Arep piye-piye yo monggo aku iso apa to? Maaf lho Dik. Mas Dalang sing anu. Mboten napa-napa Mbak, aku ya ora nangis to, Pak. Aku ki full senyum lho. Hihi, iket mau guyu kok. Ora nangis. Do nangis. Terus. Pe terus. Iya. Lanjutke. Tresno iki ana menan saya suwe saya tangi tresno atane wirangen dadi mergo aku pangandungi
Yo nyauri kepiye? Iya lho, Mas. Iya. Mas wae nek sayang kok ndak ra anu. Ora penak ro sapa? Ya ndak nganu ngono. Oh ya wis, ya. Heeh. Ana apa neh? Ana gubuk semara. Iya. Gubuk asmara. Iki aku kepengen ngunggahke seseorang. Lah sapa? Mbah bingung iki ya. Lah iya, tak kon fragmen ketoprakan. Iya. Lah sapa? Wis mbah mengko nek gara-gara wae dipikir. Iya. Ana gubuk asmara. Iki limbukane ya ora sah suwe-suwe. Iya. Lah iya, sing penting lakon. Iya. Lakon iki Pandhawa kumpul sing jumbuh karo kumpuling para keluarga besar Mbah Warsono. Muga-muga berkah nganggo kabeh-kabeh nduk. Amin. Gubeng asmara ana Mbak Ahih. Oh iya. Kon jumeneng, jumeneng. Iya. Ayo. Iki ora mung sedengan nek iki kan masuk tenan. Cih, Mas. Nggih. Jumeneng. Kula niku ndredeg, Cih. Ndredeg sebab e? Lah dalange bagus. Wah, ngece nek kowe ngono kowe. Iya. Eh. Aja apa menimbulkan perpaduan. Nek ning dhuwur panggung niku milik bersama. Oh lah iya. Lah iya, ya kena. Asalnya dari mana njenengan? Kula saking Karangmojo, Mas Dalang. Karangmojo. Ora sapa sik ngono. Yo nek iso ki ngebahi. Ya, nying. Anjing. Nying nying anjing karo. Nyingkar nyingku. Yo sing mau sambat sebut ngeleh iki sego teko. Ya. Ale bae. Lagu tetes sing tresno mau tak anu sumanggake kanggo kanca-kanca for jinduk ya sing lagi ngayahi kewajiban bengi iki. Heeh ya matur nuwun ya ya ling ling sem yen ke lampan kangkawuri ngerti aku tresno tulus nadyane pokas lor ya arep banter apa arep rindik ya kira-kira ana niku lan niku dedek kok ya mergo ya kuwi mau ya padha kowe ya ayu kok yen yo yen liwat takok Oh,
Kelo kaya kalender ngono. Kaya kalender putih ya. Mbok yakin ya. Ya wis jam 12 ya ora apa-apa. Jam 12 kurang jane. Gandeng. Kon limbukane tekan jam 1. Siap. Ya merdeka. Lah iya. Ayo Mbak Saras ngadeg. Nah ini ora rata dicelong-celong kono kene kono kono. Iya. Los. Iya Mbak Sarah aja aja meneng. Iya. Apik to? Spote ya ngene iki. Mas yeah. Kimpol e. Kendanganmu malam ini kok rodok piye ngono to, Mas? Aku arep nyenggahi ra iso. Lah ra benake iket to. Iki wabil. Kenapa kamu kenapa? Ngefan. Kowe mau lho nek sampean nyekel HP terus nggayang. Kowe. Kok aku ra gateke ya? Anggere nek jenengan njupuk HP ngono wis gedhoh lho ngono. Enggak surjan enggak. Apa aku saya kurang peka? Iya. Iya. Monggo jan-jane ngecek sinyal karo bales iki. Ah, jan-jane. Sing ngendang klentruk. Lah kok iki yang ngendang to, Mas? Heeh. Ya, rasa iren to. Ya. Pripun iki, Mas? Iki anu grajakan Banyuwangi pamulutane. Hah?
Ki anu njuk ngapura karo Pak Kos saudara aku ya. Pak Kos lah kula nudu pakare kok. Ya ro balikan ya. Iki anu sik. Endi tangke pamundutan nggih, bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Ya karo. Ya. Iso. Yo. Langsung ana. Langsung aja. Thank you.
Iki si anu sing takon anu ngadeg iki anu sapa jenenge iki wong apa pokoke kanca-kanca tan ngene iki tak ngono ngadeg salah siji sampean mau request apa Pak Wit Bajan Boyowangi jenengan lho yen jenengan kuwi yo an padha wae lali mbok catetane minggat nanti ya ana apa neh isih akeh nduk jane ya iya Eh ditomong kayak gini, bandul kunci ya noh, oh ya. Iseng tulisannya kueh ni mau, ya. Kayung Yun, ya. Siapa Mbak Yanti atau Mbak Anggi, ya. Ya Mbak Anggi banyak, ya. Anu bae, ini ngopo. Ya imbang ono katresnanku bae. Rung apa? Ya anu wae apa ono diganti. Ya. Lah iya. Dadi ati wae ya. Kanjo meneng. Heeh, nggo nurahke engko gara-gara. Ya. Lah iya kok. Heeh, ya. Kowe Pak Jaji ki ya ya apa wira swara unik kuwi mau. Lah iya. Sinden apa-apa digawani. Aku arek anu sapa ya? Ya ya. Ya. Napa niki? Hati-hati langsung aja. Ya. Nong. Gale iseng Oh,
mbengi iki awake dhewe kudu konsisten. Oh lah iya, kudu digayengke tenan. Heeh, yo. Halo, halo. Eh? Kendeng wis ini, iya. Tur ndak engko nek goro-goro ndak ora enak lelagon. Diwet-wet lagunane, iya. Respati apa matro? Respati Mintuno. Respati Kemis. Mintuno iwak. Taun Kemis. Kuwi dina nggo jujuduan arep surong ae kuwi nggo jujuduan. Wah. Aku sesuk nek rabi arep taun kuwi wae. Lah iya ora apa-apa. Lah iya. Nek ana taun kuwi lho. Lah iya. Neng tak omongi kepiye ora enek sing iso langgeng nek todo dalang karo sindenom weh tak dadi dalang nek ngono anjur seneng amu kaya ngono ra weh Bagong dijuluki lah iya gak ya lah iya iki nang omahe dhewe lah iya digayengke lah iya kudu gayeng wes luar biasa lah iya iki mbeng iki ya acarane iki didukung oleh panjenenganipun Pak Kus bebek goreng yo karo SRGK yo SRGK rejenge iki lho ngono heeh yo terus karo ana Indra Pras Lighting oh yo lampu parlet lampu pralet parlet heeh piak lha yo wes gek Bagong diceluki yo iki mburi ana tulisane oh ora dadi kok tulisane ora dadi lha yo truk we truk Petro. Apa? Petro. Rene ana. Wah, di sepotino srepekno ra trima aku. Ayo. Oh. Gah mingar-mingar gulune lara gulune. Iya, heeh, arek cilik menawakmu. Iki lahiran ketiga. Kurang pangan, kurang udan. Yes, ya ora apa-apa. Lah iya, heeh. Ya iso ngene iki. Lah iya. Iki arep apa mung saka talang tak dongani lho. Lah iya. Kudu ngono kuwi. Lah iya, mula buka ae. Lah iya. Heeh, kalingan aku. Oh iya bener ngilang. Ora ana malah mung 30 cm kok iki. Lah iya. Kertas ukuran A3 kae. Lah iya. Aku tuku talang karet.
tak blake ora diprint iki natah dhewe. Iki leng gawe sasi poso. Pemangane ya dayane ngedapi-dapi tenan nang gerwis kocap nglirik sinden. Wah. Janjane ngajutaken dosa nglirik sinden janji sinden ora mlayu. Mergo wedi mataku iki lho. Lah iya kaya le wis apik mata gedhe telapuane ciut ngene iki. Nek turu ki mentolo. Lah iya. Lah ya ngono kuwi ya wis disyukuri kok. Disyukuri. Lah iya. Wis ngene wae aku tak ngene wae mergo ora bolak-balik wae. Lah iya. Janji ra ngguyu iki engko. Ki arep kok ngene iki enek dayane. Dayane apa le? Iki tak thutukke sirahe mega ora menyonyo aja takon desa. Ora nyoba. Kuwi buktine enek dayane. Lho, ora percaya. Ora percaya jajal engko. Lah iya. Lah iya. Engko wae. Lah iya. Lah iya iki enek dayane tenan truk ora bahan-bahan iki. Lah iya, haa wis sak karepmu ngono lah. Lah iya ngono. Wah, sandengamu anyar to. Anyar iki wayange anyar kok. Matur nuwun kanggo panjenengane Pak Seno Kalasan. Heeh, matur nuwun. Sesuk ayu medhun lho. Medhunmu ya. Jipuk sandang aku, anu jipuk sandangmu karo sandangane Gareng. Karo sandangane Bapak. Wah, prada kok prada aku ya prada iki klambiku prada. Kok ora sembagi ya. Lah iya sing bener iki ngene iki. Ngomong sembagi kok digeguyu. Truk, Petro. Lah iya, kudu nangis. Lah iya. Wes man gandeng aku wong iki los nekat tak ngene wae. Aku nek penonton reti lah kae iki apa wing ijo-ijo ngono. Talang. Iki arep apa wing wujude kaya ngene ning anti air. Ora percaya engko arep tak kum. Lah iya. Lah iya, aduh nengok, telinguk. Ngapa? Sindane lho, Dut. Telinguk penasaran. Lah iya. Lah iya. Kan dane, Kak. Ana apa le? Wah, iki enak dhuwit 50 nyelempit mlebu. Lah nek keri rak bejane penitine. Lah iya. Lah iya. Heeh. Ana apa le? Ana. Podang kuning wis ya. Kok kaya wis kabeh ya, Truk. Lah iya. Isih oke kok janjane iki le. Oh isih. Ya. Mau saka penjarane Pak Haji Suparto ya WhatsApp aku. Kepiye? Ke kalau ada aku njaluk podang kuning. Wah. Kagem panjenenganipun Mas Suprapto tawi Mas Pagimen Wonosido ugi sedaya warga Klegung sugeng ngamriksani. Ya. Transfer saweran 1 juta rupiah alhamdulillah. Ya. Mancan panjenengane Pak Haji Suparto nek nyawer ora apa ora tidur-tidur ora tanggung-tanggung. Lah iya. Sok gak nggo tuku gapet. Ya. Nggo tuku liquid. Lah iya. Heeh karo nggo jajake sinden-sinden. Lah iya. Aku ki ora eman kok. Lah ning meng ngomong tok. Lah iya. Lah ning ngomong tok. Tenan ki meng ngomong tok ora ana nyatane. Lah iya. Pun kalau wau kula gabung ning nyuwun pangapunten saestu. Nembe kula anu wacake sak niki. Oh lah iya. Heeh wong ki kula wali kok. Lah iya. Heeh. Ya. Terus iki ana pamundutan. Apa ya? Oke tonge. Panem Bromo ya saka sapa? Saka Pak Stepanus Sumadi. Ya, golek ya amplope. Golek ya amplope iki piyantune ado-ado saka cangkringan kono. Lah iya. Endi tonge? Sawerane 200.000 ke? Lah iya. Ya. Kuwi apane dikirimke? Butarni. Anune dikirimke kuwi. Tak kirimke jenengan kuwi lho. Gun basap. Ya. Ane ngasmoron dono wes. Ya apa to apa to? Ya diselingi sik karo men nganu sik. Iso apa ora kuwi? Iso apa ora kuwi, Bu? Hah? Ya. Lah yo karo diselingi selendang biru sik. Heeh, gak ono sing bengok selendang biru. Lah iya.
wong bejana kan. Lah iya. Kedep tos maagunya wang selendang biru. Bisa lah ya bar selendang biru ya siapa sing tokon anu Mbak Saras ya anyeng klai anyeng lai truk petro janji selendang biru selendang biru setiamu barenge selendang biru intake saiki ya tatapan janjimu selendang biru ya. Kowe mongke panembromo apa Asmarandana? Ya, mindu iki lho. Ora apa-apa, beda iki. Lah iya. Ya. Ya Butarni. Butarni. Nggih, Mas. Oh, nggih, niku sing wau niku dipinangkani. Sekedap nggih iki lagi dipahami. Oh, nggih. Ya. Bawa Asmarandana selendang Manyura. Nggih. Terus. Balik merenuh semua bang yang runuh badinan terani ngukur repu lah karang ini dadak metani jura gatok barang lah di gatok-gatok kayak sak anu nih baik ya bawa Asmarandana mas ye. Geleleng gelangnya emas anyar mega. Kowe meneh kok. Esok gak yoso. Apa? Ali-ali. Sko tumuli. Apa? Watu le nemu neng kali. Ya. Daya. Kulatur kini mas. Je monggo ibu. Keparang matur heng mereka Sriuneng mustika Udu Minujitin tenmi Ronggan Kangen lagi Kamar dikan Jaya warga
SMP 3 Se. We Mas Ketu. Arep nyanyi. Aku arep adu ludes. Arep adu ludes. Wis dinyang urung kok. Wis dinyang anu kok. Aku adolku 1.300.000. Dinyang 800. Wes tak nyange tak ijolane termos wae ya. Ya jono wae iki kok sawetane ora ngono ora. Jali guyu, jali guyu. Lah rek iki. Yo lanjut ge. Saking pamenyatan lur. Sopo kae? Pak Jati. Arek nyandi ya? Lampu. Wah, wis marane Mbah Trinil kaya. Yo. Mereh rahayu kang pih nang ya bajikan. Wae ngapa iki mobil pecicilan nyoper. Budi iki mesti budi iki. Wah senengane ora kok senengane. Mundur. Wah jane ora dintake butane. Iya. Wira suara iki. Iya. Iya. Wis ganti bangke sriune apa-apa ngono wae. Janipun iki kathah to ning iki arep kinanti napa-napa ngono iki ora pati do. Oh nggih niku karepe kinanti kayae. Ya. Penting wiro swara iki ya. Lah iya. Iki sesuk pol. Kan iki sesuk weno bokong pesawat ngene iki. Niki Panembromo nyuwune wau. Ya. Lah nggih Pak. Ati-ati lho. Niki kinantine ora wes gak ora wes gak apa ngono. Iya. Langsung mawon. Salah esuk. Iya. Heh prokenya kang ulah mardi kang roro. Ayo lali kalane lelangan podo. Ing reso lati kayo lere susila. Yeah.
apa neh le? Kose. Nang. Lah salah. Ya. Aku yo gak apa. Ambo. Truk. Eh, Petruk. Piye? Ki ana saka Budhe Jum kuwi mung tulisane dari Budhe Jum tok kuwi ngersak apa? Lah apa? Lah wis ana kok selendang biru kuwi. Ya iya. Ya iya. Rujak jeruk apa le? Favorit. Ya iya. Apa sisi deman apa-apa? Sisi deman yang langgam tok wae. Ya iya. Ora apa-apa. Heeh. Sapa wae sisi deman sing kon anu sapa? Yanti urung. Hah? Yanti urung ngati. Sapa? Yanti. Oh iya, heeh. Oh, ana Mbak Yanti. Iya. Adine Mas Yanto. Iya. Ya kon ngadeg kon jumeneng kok iki suwe-suwean iki wis wayahe jumeneng. Lah iya. Etan kan lho. Apa etane? Tower. Tru. Petro. Pacene karo wong gawe karo wong. Baik pengen ora ngono. Ayo, iki anu karo anu. Karo kepiye? Ya mergane iki can apa kae ta? Gusti Allah. Lah iya. Ki mbenge ki amake kudu totalitas. Awake dhewe kudu totalitas nganggo logat Gunung Kidul to. Ha. Logat Gunung Kidul ki nek misale muni arep dadi arak. Wo. Kudu arak Bali sisi. Lah iya itu. Muni arep ki kan ajeng. Iya. Nek Gunung Kidul ki arep ki dadi arak. Oh. Mergane ngapa? Lah mergane awake dhewe iki lair ning bumi Gunung Kidul. Awake dhewe iki mangan kula wektu Gunung Kidul. Ana pepatah mengatakan di mana bumi dibedak, di situ langit dijunjung. Kita harus melestarikan logat asli Gunung Kidul mergo awake dhewe iki wong Gunung Kidul. Lah iya. Heeh, aja bain-bain iki. Lah iya. Oh iya, lah iya. Oh, kaya ora. Sisi Deman. Sisi Deman. Pun bawani. Bawani. Nggih. Nggih. Nono. Wiwitane. Yo. Anderek sang peke. Awe. Pria. Pripun, Mas? Ya. Mboten. Pria. Bagus. Olah budaya. Menyalahi paugeran jenenge. Ya, wis ora apa-apa. Yo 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 yo. Sowan. Sowan menyang Kutha Gedhe. Bendara. Selendang biru kok tak tutki tenan lho. Aja aja. Aku wong elek aku. Selendang kuning. Truk, truk. Piye? Ora piye-piye. Lah iya. Ya. Kang saking wukir. Suara kurang pramono neng wae.
ses ahum resna tulus tu angung romarang bendoro biasa lestio pijer ngincangake ales terus tresno sesideman Mas Bagong. Apa tau iki pendukungmu ngono kae lho. Urip ana kutha gedhe kowe tak tekake. Cita wujud ke yo sampun gendingan meneh yo sapa sing takon anu truk sapa yo yo sapa gong wes meh gawe ra apa-apa yo oh aku ndelok WA yo megang atek bi penjaluke Bagong lho du penjaluke dalange sing ngomong Bagong, cangkeme Bagong. Mas Bagong ki arek saya cilik ki ngapa ta?
Iki lenggawe lahiran tahun ketiga iki. Enggak ya iki gara-gara sok nyentaki aku. Wah. Ah, apa telek. Lah buktine lho aku gampang lara tok sentaki kok. Lah apa aku ki tau kepethuk kowe nek sejene liyane nang panggung. Lah ya iki maksude. Apa-apa nek di WA ki sok nyelep kok. Apa? Mau WA penting-penting nang darurat. Weh nang di. Senengane nyepam kok ngono. Ora kowe iki bajiku. Lah nek aku nek wis kira ora dianggep ya wis ngono kok Mas. Tahu ya. Prinsipe dek. Heeh. Prinsipe dek iki ngene iki. Kapiye? Ngene iki lho. Oke, para winase ngandake. Heeh. Si cantik bukan milik si tampan. Tapi milik si pemberani. Heeh. Nang aku wong lanang sejati luweh milih sadar diri tinimbangane nembak ning ora ditampa. Ora nek kowe wis sadar diri ngono. Weh kowe kasunyatan. Ora cukup siji kok nek kuwi. Sapa? Jenengan. Aku to. Wah. Mba. Ya cukup wae watonoka. Heeh. Kowe ngadeki arep ngopo? Mbah. Ngopo aku ya ora roh. Ya wis nembang apa sak senengmu. Ya karang kates apa bandul kunci apa? Oblek kutek. Ya kayak apa oblek nak ndek lali janjine mau urung. Karang kates urung. Terus bandul kunci ya urung. Ya. Apa, Pak? Hah? Oblek kutek ya Mas Kimpon. Ya. Apa arepan kowe? Iki aku arep tak nyinau lakon mergo rung tau nglakokke. Terserah. Ayo terserah gue. Terserah. Terserah gue. Ye titik gede. Aku suka.
jaga, ting ting jaga, tumpah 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 ten, ting ting jaga, ting ting jaga, ting ting jaga, aku rekrutan grup jadilanmu ya. Samboyo. Samboyone apik, Bang. Iya, Samboyo. Yo. Semakin di depan. Ayo. Janjane kowe. Truk, truk. Oh. Wis digetaki meneh to, jane. Ya engko tak getakne. Janjane kowe niku. Gerakatmu. Iya. Sampun katur. Iya. Duh, kagewan ngene. Lah iya ora apa-apa melu nonton. Alhamdulillah berkah kabeh-kabeh truk. Lah iya. Lah iya. Yo, esuk kek tuku HP anyar. Tuku HP anyar. Lah iya. Iki rencana arep bubar jam pira? Arep tuku tas nek wis bubar iki. Lah iya. Karo ndandake maon iku kae. Lah iya. Tak gayor. Lah iya. Gebyok lah iya ukir prodo mas ya prodo anu brom prodo liyong brom liyong ya ora ana brom kok brom liyong apa neh le wis kok ora sah kok kaya lah iya siji nah truk apa kembang rawe ya sapa sing parang nini nini sapa ya Afifah apa Elisa lah mbok karepmu nah dipikir-pikir kok temanjo kabeh. Jadi bingung aku. Ya, loro-lorone wae. Ya, yo loro-lorone ngadeg. Ya. Ya. Dobel temanjo. Ya. Kowe iki senengmu yo ora. Aku yo meh ngomong gegojekan geguyunan. Lah iya. Nek Pak jadi cemburu yo aja dadi atimu. Ya. Wis pokoke aku cubriya karo Pak Jadi iki cubriya. Aku wedi nek mbahku di mbahku Trinil di anu Pak Jadi. Lah iya. Ki mbah. Hah? Lah iya mergo Pak Jadi iki nek main tambang iki ora iso, dadine tidak menarik. Yo. Kembang rame. Nggih. Enek bawane ora ya? Langsung mawon. Oh, aku pengen takon kok nek enek bawane ya wis langsung. Oh iya. Langsung ae. Ya. Sesuk-sesuk, Mas. Yeah.
suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno. Sembrono norape cek kanggone para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae. Ngapa lo mak? Bucah edan. Gendeng apa-apa rujak suruh kok kembang rame. Hah? Wadah dasmu sih jan. Ya maaf. Babat dasmu. Nyoh. Anggo tutuk gamelan kok ora. Wah, kae. Ndoro kedhiwrihat nolong. Hah. Ngapa-apa dhewe. Doro utoro rawuh nang papane awake dhewe. Jur karepe bapak, leren ora? He, leren ora. Gerajakan wis wis. Tuwapu cangkemmu malah. Yo yo ngapura aku. Awe yo ngono, awe yo ngono. Bubar ora? Enggak, Pak. Iya. Kowe ngapura kok, Pak. Awake dhewe iki yo butuh seneng-seneng ora mung sepaneng tok. Eh kae ndoro utoro rawuh mrene ya wis ayo dipethokake gong ayo truk ayo kagering eh kepiye to ayo metuke ndoro utoro ayo truk tak derake tuun song trate pang oh.